Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nek nyebut abror mesti nyebut imbalan. Adkhina jannata ma'al abror. Wonten Quran innal abrara lafi naim wa innal fujjara lafi jahim. Innal abror lafi naim. Wong abror ku besok manggone di surga tempat kenikmatan. Nyebut imbalan. Di tiang sing ibadah karena satu takut siksa, dua ingin masuk surga, niki gulungane disebut gulungan abror. Ibadahnya disebut ibadah syariah. Para bapak, dhuwure niku jenenge ibadah hakikah. Ibadah hakikah niku tolabuka Allah Ta'ala bihi lahu. Ibadahmu maring Gusti Allah dengan mendapat pertolongan dari Allah hanya untuk Allah. Ibadahmu kepada Allah dengan mendapatkan pertolongan dari Allah hanya untuk Allah. Iki jenenge wong hakikat. Dan hakikat niku ibadah maring Gusti Allah bihi dengan pertolongan Allah. Jelase yok nopo? Jelase saya ini diwujudkan Allah. Saya ini punya pengertian ibadah diberi Allah. Saya punya kemampuan ibadah. Saya punya kemampuan ibadah diberi Allah. Saya dapat melaksanakan ibadah bihidayatillah wa taufik minallah. Jadi hakikate aku tandang, iku sak temene sing tandang Gusti Allah, dudu aku. Maka orang hakikat ini tidak merasa punya amal.
tidak merasa punya amal karena aku diwujudkan Allah. Saya punya pengertian ibadah diberi Allah. Saya punya kemauan ibadah diberi Allah. Saya punya kemampuan ibadah diberi Allah. Saya bisa melaksanakan ibadah bihidayatihi wa taufiqihi sampai wujud rupa ibadah. Dadi hakikate ibadah iku penggaweane Gusti Allah. Oleh karena itu penggaweane Gusti Allah ora pantes nek aku njaluk imbalan. Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari mengatakan, ojo sok njaluk imbalan sing awakmu gak melu nglakoni. Ojo sok njaluk imbalan sing awakmu gak melu kerja. Cara nyambut gawe donya, Pak, ora pantes mung gak nyambut gawe kok njaluk ongkos. Nggih. Nggih, Bapak. Ora nyambut gawe kok njaluk ongkos, gak pantes. Munggi wong ahli hakikat nggih ngoten. Dadi sembayangku iku hakikate mung penggaweane Gusti Allah ditemplekno ning aku. Nggih. Iki dudu penggaweanku. Kono dudu penggaweanku gak pantes aku njaluk ganjaran, aku njaluk imbalan. Mulane ibadahku hanya liwajhillah, hanya karena Allah. Nggih. Pak nggih. Mulane kula tasik tetep pesen balipun pengen sampun nggawa buku, isih tetep kudu nggawa buku skrip. Kamu nyateti niki, nggih, nyateti niki. Tambahan-tambahan penjelasan. Kula gabung Bapak buku niki, kula gabung kalih keterangan wonten kitab Hikam. Dadi cocok kalih undangan jenengan pengajian Hikam. Nek Hikam melulu pun kula waca teng ngene gedungan pengen tindak ngrika khusus Hikam. Niki kula damel sing urut nggih. Apa iku syariat, apa iku thariqat, apa iku hakikat. Terus para bapak wau sing pertama, apa itu syariat? Niku namung sekedar definisi. Nggih. Enten malih istilah ibadah syariat, enten ibadah hakikat. Kalau Bapak thariqat nomor kali. Apa itu thariqat? At-thariqah yal ahdu bil ahwati fi sairil a'mal. Thariqah adalah mengambil atau melaksanakan agama dengan sangat waspada dan berhati-hati di dalam semua amal perbuatan. Thariqah mengambil atau melaksanakan agama niku enten sing hati-hati, enten sing boten hati-hati. Para bapak hati-hati. Nomor siji, hati-hati mulai dari caranya ibadah. Carane ibadah sing hati-hati. Mulai wudune sing hati-hati. Hati-hatine wudu niki siji kudu ndelok banyune. Nepi syarat apa ora. Banjur carane nglakoni wudu. Ojo ditinggal rukune, ojo ditinggal kesunatane. Ku jenenge hati-hati. Kadang-kadang kula pengen wudu niku sok nggih. Mboten nate kemu. Mboten nate siwakan.
Mboten nate ngisep banyu teng irung. Niku jenenge mboten hati-hati. Soale kathah kesunatan sing ditinggal. Nggih. Niku mboten hati-hati. Toriko aku hati-hati kabeh. Oleh nglakoni agamane Gusti aku sing hati-hati. Nggih. Termasuk hati-hati salat. Nggih. Hati-hati sholat iku ojo sok ninggal sunat qobliyah ba'diyah. Ojo ditinggal. Ojo ninggalake sunat-sunat muakkad. Sholat duha, sholat witir, ojo ditinggal. Jenenge hati-hati. Di antara kita banyak sekali yang enggak hati-hati. Kadang-kadang sholat duhur ya duhure tok, wiridane ya ora. Qobliyah ba'diyah ditinggal. Iku nek sampai sholate fardu cacat sing kanggo nutup apa? Nek sampai sholat fardu ini tidak memenuhi target sing kanggo nutup apa? Pada sholat qobliyah ba'diyah sak piturute iki barangkali oleh nglakoni salat fardhu niku cacat, mboten menuhi target, niki kangge nutup. Qobliyah ba'diyah ditinggal. Nggih. Salat duha gak dilakoni. Salat witir wegah. Niku kathah sing kurang. Kalau Bapak kathah sing kurang. Lebih-lebih target perintah sembahyang saking Gusti Allah. Surat Toha ayat 14. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dzikri. Ajal wis menuhi target nopo dereng. Nggih. Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali aku. Fa'budni, maka sembahlah aku. Wa aqimi sholata li dzikri, tegakkanlah sembahyang agar ingat aku. Coba target ini sudah dipenuhi belum? Okay. Kula jenengan nek sembahyang eling pasar kok. Mboten eling Gusti Allah. Budal sembahyang diucai, dipadoni mbek bojo, pas sembahyang ketok mangap-mangape cangkeme bojo. Nggih. Dereng eling Gusti Allah. Ini namanya masih belum memenuhi target. Sampai peringatan Gusti Allah kathah sembahyang 5 waktu niku ditembungaken dzikir. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, hartamu, anakmu jangan melalaikan kamu an dzikrillah. Dzikrillah itu apa? Ben waca tengene tafsir sing dimaksud as-shalawatul khamsu. Dzikrillah niku salat 5 waktu. Jadi salat niku nggih niki titik yang harus dicapai adalah eling Allah. Target yang harus dicapai. Jumat niku nggih disebut dzikrillah oleh Gusti Allah. Idza nudiya min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah badarul bai'. Kapane dina Jumat wis diadani fas'au ndang cepet lumaku li dzikrillah untuk sholat Jumat. Dzikrillah sholat Jumat.
Bandarul baik dudulan ditinggal. Dudulan ditinggal. Nggih. Dikrilah. Ditarjeti sembahyang perintah Allah niku dikrilah eling Allah. Lah, kalau sampai tidak niku berarti sembahyang kita mboten memenuhi target. Tono gak memenuhi target, qobliyah ba'diyah lakonono kanggo nutup kekurangan. Kapane sampai dereng nutup ditambahi jaluk ngapura ning Gusti Allah. Sebab dawe Syekh Hasan Basri, wong sembahyang kok gak eling Gusti Allah, ora hadir atine, itu malah mempercepat siksa. Nggih. Mulane tuntunane ulama-ulama kapan badhe salat maca istighfar. Arek nom-nom ya wong tuwek-tuwek nek bar salat assalamualaikum aja plencing. Aja sampai gak wiridan. Napa maca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Dawe kanjeng Nabi wong sembahyang nek kurang banjur maca istighfar iku di ngapura dosane dadi ora mempercepat siksa. Dawe kanjeng Nabi man lam tanhahu salatuhu anil fahsya wal munkar lam yazdad minallah ila bu'da. Sapa wonge salate tidak bisa mencegah dirinya dari perbuatan keji, perbuatan mungkar, maka kepada Allah tambah jauh, pada Allah tambah jauh. Nggih. Mulane kudu nggih maca istighfar, qobliyah ba'diyah dilakoni, nggih, salat dalu dilakoni. Niki jenenge nglakoni agama dalam semua hal berhati-hati. Nggih. Di samping nopo berhati-hati, mengke enteng sing jenenge kudu wirai, kudu wirai. Niku termasuk hati-hati. Malih aja tinggal jamaah. Tanpa udzur jangan sampai meninggalkan jamaah. Wonten buri maka enten peringatan. Wong golek ilmu ora lillahi ta'ala. Wong golek ilmu tidak karena untuk mencapai kebahagiaan besok di akhirat. Iku tanda-tandanya ada 5. Nggih. Nggih, sing pun gadah buku niku mengke sampeyan waca teng mburi. Salah satunya adalah meninggalkan jamaah tanpa udzur. Tinggal jamaah tanpa udzur. Nek pancen wong ku tujuane ku akhirat, tujuane krana Gusti Allah, hal-hal sing didhawuhna Kanjeng Nabi sing pahalanya besar, lajeng fadilahnya besar, iku aja ditinggal. Sekali sembahyang lipat 27. Ora gelem ora ya wong bodoh to. Nek disangoni 10, Pak, 10.000. Duit 10.000. Nek disangoni ping 17 270.000. Ora gelem iku ora wong goblok. Nah, dalem tawi 10.000 gelem purun, nek 270 gelem luwih purun. Lah niku wong pinter. Padha-padha nglakoni iki padha-padha 4 rakaate, padha-padha 3 rakaate, tapi nek jamaah lipat 17 iku durung panggonane di masjid ada nilai tersendiri.
Bareng kali jamaah wong akeh ada nilai tersendiri. Napa malih sampean nganggo siwak, nilai yang tersendiri. Kok ora gelem gawe, iku jenenge wong bodho. Wong bodho. Nggih. Para bapak nggih. Padha-padha umure swidak. Tapi nek sembahyang ijen terus sembahyang ijen ku mesti sembrono. Nggih. Monggo digrayai awake dhewe. Nek kula sampean kabeh teng masjid, nggih. Mesti tahiyatul masjid iman-iman gak dilakoni. Ambek ngenteni rawe imam. Qobliyah dilakoni. Satemeten salat jamaah, imame wiridan kita nggih nglakoni. Sakbadane ndonga ba'diyah ya dilakoni. Iku terkadang isik durung puas. Mergo wektune isik longgar, sanden cagak nyekel Quran, sik gelem nyekel Quran. Nek mboten jamaah teng omah ayo rasakno salat tahiyatul masjid. Mosok tahiyatul bait ngoten. Teneten. Qobliyah biasane bablas. Ba'diyah biasane wegah nglakoni nek salat ijen, luweh-luweh wiridan, wegah. Nggih. Kok dirasakno dhewe niki, mosok kehilangan sekian banyak itu tidak menyesal. Mosok gak getun. Nggih. Nek wong gelem mikir sing jero, wong keuntungan kanggo awake dhewe, kok wegah. Kok wegah. Ya. Niku berarti wong sing kurang ngerti, orang yang sangat dipengaruhi oleh nafsu. Nggih. Bapak hati-hati. Pun sakniki sadurunge kula ndangaken warok wirai niki mungkin penjelasane panjang. Nggih. Penjelasane panjang. Iki kula tambahi. Yang sing lampai thariqah itu ada berapa tingkatan, nggih. Ada berapa tingkatan niki perlu sampean tulis teng buku skrip. Nek ngepasi mboten beto nggih walike catatan wau ditulisi. Maratibu ahli thariqah ilallahi ta'ala. Tingkat-tingkatan orang yang ahli menempuh jalan menuju Allah. Para bapak menawi kula nyebut thariqah niku teng gitok kok rasane griming-griming nggih. Thariqat musajane kok ya napa. Padahal kula panjenengan niki merasa atau tidak merasa. Kepengen niki ngerti atau tidak ngerti. Kepengen niki mengakui atau tidak mengakui. Hakikatnya kita ini berjalan menuju Allah. Ayo, arep yang diparai. Mesti menuju Allah. Masa kula sampean kabeh ibadah sembrono sembarang sembrono, besok nek mati ku yang diparai pada Allah. Hanya besok itu ada orang yang diridhoi Allah, ana wong sing dibendoni Allah, tapi semuanya menuju kepada Allah. Dan ki kula nek nyebut thariqah ilallah kok griming-griming. Kesannya itu seolah wong thariqah kudu ning ngene guru mursyid dicekeli cek banjur dibeat, itu kesannya ke sana. Nggih. Mboten. Kepengen sedaya ku ngliwati dalan menuju Allah kabeh. Mengakui atau tidak. Nggih. Sejo utawa gak sejo, kita niku mesti menuju Allah. Kita lahir, bakto lahir, nggih.
umur kita tambah, umur kita tambah, umur kita tambah, umur tambah, tapi ajal berarti berkurang. Nggih. Nek umur kula sampean kabeh 10 tahun berarti ajal, nggih, ajal tempo ini sudah 10 tahun. Nek umur kula pengen kabeh swidak, nggih. Iku kira-kira dijatah pinten kali Gusti Allah. Berarti sudah berkurang swidak. Tinggal berapa hari lagi, berapa tahun lagi akan ketemu dengan Allah. Niki mau tidak mau mesti menuju ke sana. Niki kula damel istilah wong ahli tarik, wong sing ngambah dalan menuju Allah. Ini dilihat dari sisi ahwal, min jihatil ahwal. Ada 5 tingkatan. Min jihatil ahwal. Ahwal niku napa para bapak? Ahwal iku rasane ati. Nggih. Rasane ati iku jenenge ahwal. Penggaweane gauta iku jenenge af'al. Kula ngomong niki af'al, tangan kula obah niki af'al, kula sembayang af'al, kula haji af'al. Rasa ning jerone ati niku jenenge ahwal. Monggo para bapak, kula matur alon-alon kali dirasakno atine dhewe-dhewe. Nomor 1 al-am. Al-am iki wong umum, wong awam. Wong umum, wong awam. Wong awam niku ahwal, tanda-tandane nopo? Tanda-tandane durung ngrasakno nikmate ibadah. Durung ngrasakno nikmate ibadah. Monggo kula pengen sedaya dikoreksi dirinya sendiri. Kira-kira kula sampeyan nek sembahyang kuwi wis ngrasa nikmat napa dereng? Tiyang nek ngrasa nikmat sembahyang iku gambarane kaya pacar ketemu mbek kekasih. Nggih. Menate pacaran mboten? Pacar niku nek temu kekasih iku karepe ku suwe gak pisah-pisah. Ngajak omong-omongan. Mulai isuk jam 7 petuk sampai jam 12 iku gak ngerasa pegel, rumangsane sik diluk. Yo gak ngerasa ngelak, yo gak ngerasa luwe. Omong-omongan tanya jawab disertai ambek demak-demek mbek guyang-guyu. Iku rasane wareg terus. Rasane nikmat ngoten. Beda kalih wong sijine calon pemimpin saka PKB. Ambek calon pemimpin saka P3. Selama ning podium saling mencela, saling ngelokno. Engko nek ketemu napa kaya pacar pedhok kekasih, napa kaya musuh ayo. Para bapak rasane gak betah suwe-suwe. Nggih mboten berak assalamualaikum salaman cek diluk. Wis rasane wis gak enak kabeh, mun nggih pisah. Kaya dene wong petuk musuh niku. Lah sembayang kok kaya wong petuk musuh. Macane kesusu, gak fasih, gak karu-karuan.
Macan sunate ditinggal. Mergo sing dipelajari ilmu fikih tok gak tau belajar ilmu tasawuf. Sing dibahas kenek tumuk ninah iku suwene sepiro, pokok cukup kangge maca subhanallah wis kenek. Mergo kenek iku sing digawe gandolan. Akhire sepisan tok. Nggih. Iku durung kesunatan lho. Gak rasa nikmat. Sing ping pindho wis gak nikmat, subhanallah ping 3 wis gak nikmat, dadi koyok pitik nutul. Tahiyat nggih ngoten, walah iki sunat wae. Kama sholeta iku sunat wae kok. Kama barokta iku sunat tok gak diwaca. Langsung nggih. At-tahiyatu madhusatu. Assalamualaikum, assalamualaikum, plencing mlayu. Sembayang kok koyok petuk musuh. Niku jeneng wong ibadah sing dereng ngrasakno nikmat, yo niku wong am. Nggih. Monggo ora usah ngelokno wong awake dhewe. Dadi kapan ibadah kok gak rasa nikmat, iku tandane wong awam. Nggih. Isih jauh ning tujuan. Nggih. Nomor 2 al-abid. Al-abid al-abid wa al-abid niki wong ingkang sampun ngrasakno nikmati ibadah. Nggih. Ngrasakno nikmati ibadah. Pun ibadahku rasane nikmat, ngoten. Seandainya kok tidak menjadi imam, iku karepe ngono maca tasbih rukuk, tasbih sujud itu akan dilebihi daripada 3 kali. Tasbih rukuk tak waca ping 50. Tasbih sujud tak waca ping 50. Kuk seandainya orang ngimami. Tapi khusuk kaya apa wong niku nek ngimami aja luwih saka 3. Luwih saka 3 makruh. Nek sampean waca nurut rasane ati sampean rasane nikmat, makmume misuh-misuh. Nggih. Karena makmume selak ning pasar. Saat bin Ubadah biyen nate ngrasa nikmat ngimami teng masjid. Lah kok salat subuh niku Pak bar maca Fatihah maca surat Baqarah. Surat Baqarah tutup ditambah Ali Imran. Ali Imran ditambahi surat Nisa. Langsung sing makmum niku terus mufaraqah. Dapure ngimami. Lapor Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saat bin Ubadah ngimami salat subuh niki sing diwaca kula mufaraqah ya Rasul sebab kula selak teng pasar. Nggih. Saat bin Ubadah timbali Kanjeng Nabi, afattanun anta. Afattanun anta. Afattanun anta. Apakah tukang fitnah kamu? Apakah tukang fitnah kamu? Jadi nek ngimami sunate ping 3 tok aja ditambahi. Nek salat ijen monggo sakresane jenengan. Maca tasbih rukuk ping 300 sae. Nggih. Tasbih sujud ping 300 sae. Nggih. Niku panjen nek ijen niku rasane nikmat ngoten. Sane nikmat. Lah wong ibadah sing duwe rasa nikmat niku tingkatane disebut abid. Nggih. Abid niki ditinjau dari segi ahwal rasa. Nomor 3 al-mukhlis. Al-mukhlis wong sing ikhlas. Niku demene
mung disawang Allah. Senangnya hanya ingin dilihat Allah, tidak ingin dilihat makhluk Allah. Para bapak, tiyang ingkang tasih bedak-bedakno disawang menungso kali disawang unta, niku berarti masih belum ikhlas. Ya napa? Sembayang kok disawang menungso, luwih-luwih menungso iku kiyaine, luwih-luwih menungso niku pacare, luwih-luwih menungso niku calon mertua. Niku sembayange ketok khusuk. Tapi kalau manusia tiada, kiainya tiada, orang tuanya tiada, calon mertua tiada, pacar tiada, hanya bersamaan dengan unta, sembayange gak bisa khusuk, sembayange kesusu, itu berarti masih belum ikhlas. Karena apa? Hanya ingin dilihat makhluk. Mboten usah saniki menilai tiyang. Wong sing saged nilai niku awake dhewe. Kira-kira kula pengen nek sembayang ditunggoni guru, ambek ditunggoni semut, kira-kira padha napa mboten? Nek padha berarti wis ikhlas temenan. Tapi nek sik beda, iku berarti masih ingin dilihat orang. Para bapak, si wong mukhlis niku ibadahe mung pengen dipirsani Allah, boten kepengin dipirsani makhluk. Munggah malih tingkatan muhib. Tingkatan muhib. Muhib itu adalah orang yang mencintai Allah. Niki tanda-tandane hanya senang kepada Allah, tidak senang kepada yang lain. Senenge mung dateng Allah, senenge mung dateng Allah, boten seneng maring liyane Allah. Dene upamane seneng liyane Allah, liyane Allah itu untuk jenjang menuju mencintai Allah. Contoh, aku mung demen Gusti Allah, ibadahku hanya karena mencintai Allah, hanya karena mencintai Allah. Tapi aku ibadah mesti butuhno bondo. Aku sembahyang gak sah tanpa nganggo tutup aurat. Duit tutup aurat butuhno duit. Aku sembahyang Jumatan gak mungkin tanpa ada masjid. Masjid butuhno duit. Aku haji umroh butuhno sangu. Niki berarti ya butuh duit. Maka berarti kalau senang kepada duit untuk sembahyang, senang duit untuk membuat masjid, senang duit untuk haji umroh, ini bukan hakikatnya senang duit karena duit itu, tapi karena duit itu sebagai perantara untuk ibadah kepada Allah. Ini hakikatnya mboten seneng teng duwite. Mulane kali Kanjeng Nabi bolak-balik dilingno
ojo sampai tertipu dunia. Bala tahurrannakumul hayatud dunya. Sungguh jangan sampai tertipu kehidupan dunia. Karena sesungguhnya kehidupan dunia itu hanya untuk sebagai sarana untuk mencintai Allah. Ojo sampai tertipu. Oh bapak, terkadang wong golek duit seneng mbek duwite, lali badai. Bareng wis oleh duit gak gelem Jumatan. Bareng oleh duit gak gelem jamaah. Bareng oleh duit cukup haji gak budal haji. Iku jenenge tertipu dengan hayati dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul hurur. Kehidupan dunia itu hanya kesenangan yang menipu. Pun para bapak naik lagi satu jenjang, jenenge al-arif. Orang yang ahli makrifat. Al-arif iki ora nyawang maring liyane Allah. Orang kalau sudah sampai tingkatan arif niki sampun melewati jenjang-jenjang. Insyaallah lain kali kula terangno. Nggih. Satu jenjang tajalli. Tajallil af'al. Dua jenjang tajalli sifat. Tiga jenjang tajallil asma. Empat jenjang tajalli zat. Iki mengke sampai makom fana. Setelah makom fana, makom bakok, maka baru sampai kepada tingkatan ma'rifat Allah. Nek wis tingkatan ma'rifat Allah, nek makom sik makom fana, melihat apapun ndak tahu, nggak melihat. Yang dilihat hanya Allah. Nyawang cagak sing ketok mung Allah. Nyawang kebu sing ketok mung Allah. Sampai nyawang dirinya sendiri sing ketok Allah. Itu orang yang makomnya fana. Sampai terkadang orang itu ngaku sebagai pangeran. Sopo Siti Jenar, Husin bin Mansur al-Hallaj, mafil jubah illallah. Di dalam jubahku nggak ada siapa-siapa, yang ada hanya Allah. Iku makom fana, makom fana, makom sirna amma siwallah. Iki ojo dilokno, dia benar. Tapi orang syariat memandang itu salah. Mbak Siti Jenar dihukum, dipancung. Husin bin Mansur al-Hallaj al-Baghdadi dihukum oleh Perdana Menteri namanya Hamid bin Abbas, lapor dengan seorang khalifah namanya Al-Muqtadir. Mansur Husin bin Mansur al-Hallaj dipancung juga. Jadi yang memandang itu orang syariat, tapi hakikatnya benar. Iku nek wis munggah maneh jenenge makom bakok. Orang yang makom bakok melihat apapun, di samping melihat Allah, melihat makhluk. Melihat makhluk, melihat Allah. Melihat Allah tidak menjadi penghalang melihat makhluk. Melihat makhluk tidak menjadi penghalang melihat Allah. Iku jenenge cara wong di istilahno wis stabil. Iki makome makom bakok. Ikilah sing disebut wong makrifat. Waduh Bapak. Nggih niki kula terangken supaya kula jenengan hati-hati.
dumeh mara wong iso mbadhek ati sampeyan iku wong ahli marifat, ojo kesusu. Nggih. Ojo kesusu iku wong ahli marifat. Iku paling-paling isik teko ahli mukasafah. Mukasafahku dibuka atine ndelok barang gaib. Siji mbek marifat cek jauh. Wong mukasafah dibuka atine bisa ndelok atine wong ku werna-werna, ana sing sebabe nganggo wirid, nggih. Sebabe nganggo amalan-amalan riyadhah. Ana sing sebabe ku duwe ingon-ingon. Nggih. Ingon-ingon setan, ingon-ingon jin. Enek wong arepe mara dibisiki, tuan sampean badhe diparani seseorang badhe njaluk tulung sampean. Sadurunge wonge muni sampean bedhek maksude ngeten. Iku kadang sing bisiki setan, kadang sing bisiki jin. Niki terkadang orang awam nggak bisa bedakan. Iku ahli marifat kok yai. Mane kula golek tamba mriku sore ahli marifat swaget bedheke. Kula dereng ngomong pun dibedheke. Saged mawon. Nggih. Bapak nek ndelok wong kaya ngono sing didelok syariate ya apa? Dawe Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah aja kepencut khawarikul adat. Barang sing nulaye adat. Aja kepencut mukasabah. Ojo kepencut karomah, saiki ujinen syariate. Nggih. Nek syariate bener, nah iku bener. Nek syariate gak bener, senajan ketoke awas ya ora bener. Nggih. Bapak mungkin penjelasan lebih jelas mengenai sampun dumugi bab masing-masing. Sampai dumugi ngriki nggih. Muga-muga pengaosan dalu menika merupakan pengaosan ingkang dipun paringi dening Gusti Allah ilmu sing manfaat barokah didini wad dunya wal akhirah. Teng lampiran niku enten pungkasane ngaji Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka
ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.